kali. Neng kali wae soalnya kali iki akeh iwake lho. Lah iki wis arep marip lho iki. Tenang wae enek aku. Ya wis, buka ayo. Kuwi embere soalnya engko arek entuk iwak akeh. Ayo. Ya iki wis arep marip lho. Ora apa-apa nih nyantai wae. Lah kan Cep. Ayo, Cep anu, mancing. Ya wis arep marip iki. Ora apa-apa nih. Buka ayo. Ngono enek setan. Engko kepiye? Ora apa-apa yo, tenang wae enek aku. Tolong yo yo caku. Lah, tak dihe yo. Yo. Kae ngut. Cungut. Loh, lah cungut nganti. Loh. Cungut. Ngut. Cungut. Ngut. Iki topine. Lah iki pancinge. Cep. Apa-apa? Engko cungut diculik anu. Apa-apa? Anu. Apa? Setan. Lah mai cungut kok iso ilang piye doanku kek muleh. Ora ya, Mbah. Jarene mau ki arek nguyuh ngono kok. Lah mau nang ndi keman dilangin ndi? Mau ki nang kene iki nguyuh iki. Mau cungut yo nang kene. Heeh. Deleke setan iki. Nah. Cek tak watone. Yut, kowe mulai jika tampah karo gejik. Ayo blekting. Yo. Wah, iki setan ngene iki, Jon. Andi isuk masuk. Gila betul. Jadi ngene. Kowe nutuk iki Sopak nutuk iki. Nutuk iki. Nutuk. Kae golek cungut. Engko sik tak dunganane. Iki urung ado tenan iki. Mane-man. Doling kowe rene. Dadi ngene ya. Kowe iki blek ngono bisa. Nah, iki ting ngono. Ora muni. Ora muni. Kowe coba jalan. Nah, wis yo. Tuh, mangkat yo. Ayo. Blek ting, si cungut dang bali yo.
kali sak geding glek ding blek ding si cungut nang Balio mamakmu goleki blek ding si cungut Balio kowe wis goreng ketela blek ding si cungut nang Balio blek ding si wis up wah iki denteng iki nek kepenak. Alhamdulillah tenan toh. Ketemu toh. Alhamdulillah ketemu kowe le. Wah, dadi kowe sop kae. Oh, lak mengi. Waduh, nyamuk sak oke kene iki. Dadi gotong wae. Bali. Wah, ini nek gue enteng ra reti iki. Walah, apa ini? Jangan ditelan iki. Kono. Nah. Jangan wih ngerepot-ngerepoti aku le. Lah.